Bisa ora parian aja paling tidak parian tuku. Oh. Harus tuku apa? Ya ya saya tak tuku. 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 Apa duwe? Anu tuku wedhus. Apa duwe lho? Utang duwe duwe. Ya utang masa ora oleh mbib. Ora entuk. Ora oleh. Utang wedhus. Lah piye to? Sing mbok utangi bangkrut, ndek ben rong nyawur kok. Nyolong kirik. Cekel Pak Polisi. Kae nek Pak Polisi lho nyolong. Liane ya. Berarti liane gak apa-apa ya. Nyolong. Ora entuk anu ya. Ning Surabaya apa ning ndi? Oh iya iya. Ning Surabaya. Weruh dalane we. Wis tau perung? Urung blas urung. Lah kok arep ning Surabaya engko ora ngerti dalane. Berarti lak laro dalane gak oleh ora entuk. Iya wis. Numpak bis. Lho ning ndi numpak bis? Bis mandek mbok tumpaki. Kowe aja lak mau ngenyek kancane lho kowe iki. Umpane kancamu ki ora ning ndi-ndi, umure ora roh ndi-ndi. Aku nesu lho iki mau tukaran lho. Sampeyan numpak bis ta? Aku numpak bis. Aku ya numpak bis ning Kediri tukaran karo kernet. Lah nyapa kok tukaran karo kernet mbuh bis cedhek kawan kita apa tak tahu aku ya. Harapan Jaya ta? Iya mbuh Harapan Jaya apa ora roh aku. Lah nyapa? Lah nganu mandek ning pinggir rembong lho Mas. Ning ngarep terminal lah kok diduding-duding ta aku. Apa? Boyo dengkolmu menungso iki aku ngono. Diduding boyo kowe, boyo ngono. Boyo dengkolmu menungso le aku tak onone. Tak tuwapuk tenan tak gawakne bataku tak wantem Mas. Duh wong nek cengah 7 kecamatan lho. Lah aku dilokne boyo. Boyo ke karepe kowe iki lho dijak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri, ora ning Surabaya kowe ngeyel to kowe iki. Aku ki tenan ki mau tukaran tenan ki mau aku ceritane. Karepe kowe kuwi ditawani karo bis. Duwike ora enek. Tuku bis ya tuku sepeda orang karuan iso. Kowe iki lho kon numpak bis. Aku pengen numpak sepeda. Ngeyel to bocah iki. Aku ki ning kono ki diduding-duding dilokne. Boyo menungso Mas, aku menungso duduk. Karepe kowe ki cicak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri. Bocah ki kok angel ditawani bis. Aku ora duwe duit. Angel cak numpak bis. Ya bene. Tak tahu. Wong nembange ra iso lho. Nembang ya iso ya pinter aku nembang. Paling tidak ginenge sak pira nge? Sak pira nge? Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo mbokmu. Lelene mati digepuk terus digoreng. Alah. Kayak lalapan. Kosong no. Lelene mati digepuk. Gepuk nganggo walesane. Nah walesan nopo kenek ge gepuk lele iku lho ngawur. Lagune ngono goblok. Gepuk nganggo walesane. Kendal kaline wungu. Gepuk nganggo alah. Tekon ndi to kapok. Saka ngarep goblok. Ya ora roh aku kowe. Wage ae. Lah aku biasa nyanyi sing nom-nom kowe. Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo aku. Lelene mati digepuk nganggo walesane. Suwe ora petuk. Lah iki lho tas petukno kowe. Ya ampun, bocah nek segoblok ngono lho tak. Iya to. Ning nong kong. Angel rem bocah iki. Suwe ora petuk. Iki ati tambah remuk. Kepethuk mung suarane sak wonge. Suarane tok. Entut apa piye kok rumangsaku? Suarane. Ya suarane. Suwe ora petuk. Ati kaya remuk. Kepethuk mung suarane. Ya Jangkrekmu dhewe. Mas. Aku iki perkara karo anu tukang bis mau apa ki kondektor bis urung karuan lho kowe jangkrik-jangkrik kaca tak tuwapuk tenan lambemu ki. Aku iki kene sebagai orang yang orang hutan iki awake dhewe kudune lagune ngono ya blok nek wis jangkrikmu dhewe ki bocah ki diomongi kowe bocah cilik-cilik oke lho kowe nembang mbok sing apik to lagune ngono. Lah piye to? Jangkrik kowe nyauri genggong. Wah. Jangkrik genggong. Kudu iso. Ya. Iso ora? Gak. Wapuk ngene misan. Iso ora? Iso. Tak remet kok. Senengane nyekeli mukidi lho bocah. Jangkrik genggong. Alah jangkrik genggong. Bojone percil untune ompong.
Wong edan bocah. Ya edan piye kok. Lha parian tapi ora usah ngel. Ya kudu iso awakmu. Mas yo ompong bocah ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Asem iso ae. Ya kudu iso. Tak tukokke untu palsu. Nek esuk ababe mambu. Alai ora. Sedot salah. Mas yo apa? Mambu. Mas yo mambu tak telateni. Memang percil nggak tahu diri. Nggak tahu diri banyak rezeki. Rezeki lehmu ngapusi. Ayo dek. Sik digolekne sik. Mas yo ngapusi tumbakku GL Max. Memang percil rai gedek. Rai gedek tonggo gak cuek. Memang percil kaya gaplek. Rek, ini tak mengi. Apa? Kowe gelem irungmu tak suwek kowe. Lah apa lho? Lah apa nek kancane ora gedek iki lho padahal bendina kaya bong ngono. Lah kudu iso to. Memang percil rai gedek. Ya ben rai gedek. Ya gawe ya. Emah wis ora gawe neh pas elek-elek bojoku timbang bojomu. Lah apa lho? Lho lah bojoku apik lah timbang bojomu. Bojoku jek normal lah masa bojomu enak. Nyapa? Ukurane sepatu sing kiwa karo sing tengen gak padha. Sing kiwa kae pira ukurane? 35. Lah sing tengen 40, 40. lah kok gak padha to? Iya mlakune ngene, Dik. Wong enek ning kene. Tawapun. Engko mami tak pun mami. Lah mami apa biasane nang nyeluk mbok de kok. Aku lah nyeluk bojoku iki mami, Dik. Mami apa masa aku wenginane anu apa bumu gak enek to le anakmu to Bima? Ya. Aku awan-awan meromo, bumu gak enek to. Siapa to Om? Ibu siapa? Anu mami to. Oh ya wis mami. Ya mami. Oh ada Om di belakang lagi duduk mbili masa enek. Masa mami duduk mbili. Nanti bangane bojomu. Apa? Lah nyeluk bojomu sapa kowe? Aku anu bunda. Apa enek bojo celuk bundas? Bunda goblok, bunda. Bapakmu yang ngono aku marah-rono. Anu ibumu enek to, Nduk? Anu bunda to. Anu to Sandi to. Sandi. Anu le, anu ibumu enek le. Anu bunda to, Pak anu. Pak Percil. Iya, ibumu nanti. Anu ning sawah. Anu bunda lagi ndaut, apa enek bunda ndaut. Omonganmu kelecehan iki hari ulang tahun warga masyarakat Kreweng yang kelompok dadi dusun Kreweng desane Nanggungan nggih. Desa Kreweng Kecamatan Gendeng Kabupaten Batako lho. Oh iya kuwi Kabupaten Semen Gesik kuwi tak tuwapuk tenan kuwi. Lah kuwi termasuk provinsi toko bangunan. Lah kuwi ning kene iki hajate 17 Agustus. Oh, paling tidak warga kene iki iso ngenekne acara 17 Agustus kan berarti warga Kreweng iki warga yang guyub rukun. Warga sing gelem usaha. Wong anggar gelem usaha ya ngene iki mosok arep kalah karo kewan. Lah nyapa? Ha kewan kodhok iso usaha wira swasta. Kodhok usaha diengkulmu kuwi apa piye kowe iki? Lah apa kowe kalah karo kodhok? Lah kowe iki Percil masuk kalah karo kodhok. Kalah kodhok lho iso wira swasta. Apa lho? Bakul rokok. Lah kok iso? Lah kenek muni rokok. Rokok. Kena mengi. Apa? Kuwi orok. Kodhoke mbok kowe kok ngengkel ae. Aku no anake kok. Lah iya kowe ki rong dadi kodhok. Lah nyapa lho pinter-pinter sapa kodhok? Lah pinter iki kewan paling pinter kirik ora enek. Lah kirik kok pinter nggon ndi? Lah. Kirik Cina ning ngarep Kediri ning dalan Doho. Toko gedhi kae? Toko gedhi. Awakmu rong roh kowe jajal isuk-isuk rono mangan sego goreng. Nyapa? Lah aku parkir di stop. Hop. Aku langsung mandek cit. Kirik iso ngendek mobil. Hop. Kae gak hop ngono. Guk ngono lho. Kiri apa awakmu? Wong kirike ora ngeyel. Kowe iki menungso kok ngeyel. Kirike ning kono ora ngeyel. Makasih, Dik. Lah ora wong kirike ning kono. Kowe nyapo? Lah ngomong-ngomong masalah kewan. Kowe roh jago. Roh. Jago kena kluruk melek apa merem? Ya melek. Merem. Ah salah. Lah iya no merem no. Salah. Lho lah piye? Pitik jago nek kluruk melek apa merem? Lah merem. Salah. Lah apa? Melek ya salah. Oh. Melok dagel apa piye? Sapa tuh anak sapa tuh kuwi? Oh, omong ana ta Dik? Golekno gedang tak untal engko. Omong ana ta Dik sing tak cilik-ciliki bapak ibuke omong. Iya, dari Bapak Polsek tadi ada pengumuman bahwa yang membawa anak kecil harap dititipkan di penitipan sepeda ya. Lah kono ning kono ya. Ayo rono kabeh.
Apa pitik jago nek kluruk melek apa merem? Merem. Salah. Melek. Salah. Lah piye ta? Pitik jago nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Ora nek. Kowe pitik pinter ya berarti. Ya ngerti tuh aku dunia perpitikan. Kowe iki umpamane embong iki. Iki dalan. Ya Ratan. Pitik teko kono sampai teko kono. Lak menungso kok nyebrang kok mesti tolah-toleh, lak pitik langsung kunuk. Ini sebabnya apa ya? Sebabnya pitik gak duwe akal. Menungso sebab duwe pikiran. Goblok kowe. Goblok. Menungso diciptakan duwe akal dan pikiran nek pitik gak duwe akal. Mulane nyebrang langsung blunus. Lah ora kuwi. Lah sebabnya apa pitik nek nyebrang kok gak tolah-toleh? Lah sebabnya mripate ning kene karo ning kene. Dadi mlaku ini gini. Langsung dedo. Lah lak pitik iki mripate ning kene mesti noleh ngene. Kan ning pinggir pitik mripate. Apa nek pitik mripate mlumpuk ning tengah gak enek ta? Ora pinter. Enak pitik mlumpuk mripate ning tengah. Nyapa? Pitik sing joget ndek bengi. Kowe rumah sak lho kuwi kabeh mesti kok ora iso noleh-noleh mesti lurus. Berarti kewan kleru kowe. Sapi sikile pira? Papat. Sapi sikile? Papat. Pitik sikile pira? Loro. Pinter we. Iya. Ula sikile pira? Ah, ra isa. Takonmu piye jajal? Sapi sikile pira? Papat. Pitik sikile pira? Loro. Ula. Lah iya. Ah, ra isa. Ula ki ora duwe sikil. Lah sebabnya apa ula kok gak dikai sikil? Sebab ya ora enek kakean to guyuk. Ah, ora isa. Lah terus sebabnya apa ora dikai sikil? Sebab ula ora dikai sikil sebab nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula kayak ana sikile ha. Piye to? Cokot, Dik. Blokmu. Piye omongmu piye. Sebabnya apa ula kok gak dikai sikil? Sebab sebab gak duwe sikil. Gak ya? Ora. Sebab ula nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula kayak ana sikil. Ha. Cokot klaks langsung. Ora sikil tok ndasmu ya dibal. Rumangsaku.